jenengan njaluk negara niku wis anggene kok sing maju Anoman. Ora usah kokean cangkem. Nek arep menyang oke perang, nek ming kokean omong aku ora mbutuhke wong ngomong. Sumbar Anoman apa sapa wae sing iso tok cekel kowe entuk ganjaran sing sakpurat saka anak Prabu Duryudana. Amuk susu Suramrata Jajaya Prata. Anoman Antasena gegagagaga Gatotkaca Antarja Winarti Wisanggeni kok wedok kelingan pacar kula ya man Wisanggeni aja maju ijen bareng ngomoro iki citraksi kelakon nunu nugel kulumuk parat kowe Aming citraksi kok linabu nganti buantere ora jamak. Lakon. Oh iya. Lakon. Iki Antasena? Anakmu lanang. Anakku lanang Randu Gumbala. Arene ngopo Pakdi? Didhawuhi karo Papate Sengkuni. Aku kon ngajar kowe. Karo aniraku. Ho. Wis tok antepi tenan. Aku wong tuamu lek. Nganti aku kalah karo kowe isin dipresani Piyayi Purworejo semene akeh. Kok kowe bakal tekaning pati mumungsu aku. Dina iki tak. Aku wis sesek gagas omonganmu. Kowe sing ora iso omong, aku sing sesek ling ngampet. Tak untapke nyaur anu nyawamu ana ing neraka jahanam. Kok kowe apa aku sing tekaning pati? Iki nek ngene iki dadak mijete iki. Iki delok niki. Iki jenenge ora perang ning ngrusak wayang. Rusak mbok men. Rusak gawe neh kaya. Edan benake. Ngomong ngene kok benake. Aduh. Kapok ora kowe? Kapok. Njaluk tak ajar meneh. Ora. Aku tak bali. Konjur sak penake dhewe bali. Aku rung tutuk ling ngajar kok bali. Antasena, aku pakdemu, aku ora urusan. Arep kowe pakdeku mau nantang karo aku nek tak ajarine piye? Aduh, kapok aku. Nek wis kapok, aku tak mulih. Ora entuk mulih. Syarate ana. Syarate apa? Kowe entuk bali ning aku njaluk karo kowe. Sengkuni kae Jatasana cangkeme. Kae Pak Lek. Kae iki lekku. Ora urusan lekmu, ora urusan sapa. Nek kowe ora gelem jotosi cangkeme Sengkuni, kowe tak jotosi. Aduh. Mama makan buah si malakama iki. Ayo, manut ndi? Nek kowe ora gelem jotosi Sengkuni, kowe tak jotosi ning kene nganti suwek-suwek cangkemmu. Waduh. Nek mengko nesu. Nek nesu aku sing tanggung jawab. Nek nesu aku sing ngurusi Sengkuni. Nek kono bales, nek kono bales saya banter ling antem. Gelem ra? Gelem kok tak jotosi. Gelem. Gelem madhep rono. Capeng. Malangkrek. Sumbar. Paman. Rasa nggo paman. Sengkuni. Sengkuni. Aku minta maaf ya.
Ora sanggup minta maaf, wong arep gelut kok minta maaf. Sengkuni Amuk Suraprata Jayaprata. Aku dadi bolone Antasena. Ngono ta? Heeh. Lamet ndelok cangkemmu. Jotosane Sengkuni. Wis kok mlayu. Aku mesake. Oh, surah mesake. Oke, wis mlayu, ora gelem mlayu, bus-bus ngono diteno lak aja dhewe. Sengkuni aku njaluk ngapura Sengkuni. Cit ora edan. Cit aku ki maklikmu lho, Cit. Aku maklikmu. Non sewu, Man. Lha kula kudu pripun, Man? Niki kula kudu duwe dua pilihan sing sama beratnya. Kok sama beratnya? Kula dicekel Antasena, kula ajeng bali, kula ora entuk bali ning ana syarate. Sasarate ya kuwi ora liya kejaba mong kowe kudu ngantemi cangkeme Sengkuni. Ngoten e, Man. Sing muni ngono Antasena. Wonge ora ana kok. Lah iki wonge, Man. Cicit ora edan cicit, jago cicit. Nenek kula ora njotosi sampean, kula dijotosi mula mbambangane kula sing lara, awulung sampean sing lara, Man. Lamit nggih, Man. Ora sanggo gamelan. Lele nabuh diret-iret, sesuk bengi isih nabuh. Wun ya, Pakde. Apa padha-padha?